Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karahayon kawilujengan mugi tansah kajiwa kasalira mring handika dalasan kula Aradin Sagung dumadi. Maligi kunjuk dumateng panjenenganipun keluarga ageng Bapak Kademin dalasan Ibu Estining Dyah Saryati Sagotra Kademangan Besuki Sambit Ponorogo. Ingkang kalenggan samangke Katiti Surya kaping 7 April 2000 langkung kalenggan menika kepareng ngentas pidulus ngenget Mojo Putri Wong Ayu Reviana Windasaring kang badhe kawangkuwung bagus Agil Wahyu Saputra putra panjalul marhum Bapak Joko Iswahyudi dalasan Ibu Surati Mijul saking Karanggebang Jedis Ponorogo. Mila kadya sampun satutinggati sawigaing diri risangat mojo pinangantian kakung wong bagus Agil Wahyu Saputra kinantenan dening panjenenganipun Ibu Suratiso para pangomyongipun kepareng hanetepi glaring upacara adat Widi Widana panggih temanten. Mila kanthi mekaten kunjuk kadang kula nem ingkang sinarya ngasta wujuding Sekar Adi Mancawarni kembar mayang kula dherekaken satotinggati sawiga ing diri hambedol Sekar Adi Mancawarni kinarya mapak praptani wong bagus Agil Wahyu Saputra saha ngiras pantes jangkeping upacara adat panggihipun temanten kekalih. Kateraken wilujeng enjang wilujeng pepanggihan kunjuk dumateng barageng Ibu Surati saha para pangomyongipun mijil saking Dukuh Tegal Asri RT setunggal RW kalih Karanggebang Jedis Ponorogo arsa tumuju wonten ing wisma paringgihan keluarga ageng Bapak Kademin Ibu Estining Dyah Saryati wonten ing Dukuh Pogak RT setunggal RW kalih Besuki Sambit Ponorogo. Sangyaning para tamu kakung Sumawana Putri sangya para tamu nyuwun tambahing pangestu upacara adat panggih temanten kapurwakan sumangga kula dherekaken. Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Sholawatullah alaihi Asraqal badru alaina Fatafat minhul buduru Asraqal badru alaina Fatafat minhul buduru Misla husnik maro aina Hotu ya wajah sururi Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Sholawatullah alaihi Anta samsun anta badrun Anta nurun fauqa nuri
konuri anta iksiru wakoli antamis bahu suduri ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinartan sesanti gonggo-gonggo pinayungan kala cakra dara gemendak kala sirna rahayu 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 sagung dumadi Surasudira janing kanangrat suwuh brasta dening olah tekaping Darmastuti ing wahyaning mangsa kala dumaweng papesten nenggih hanyaring tumurning wahyu jatmika wahyu wahyaning yuwana ya wahyuning palakrama sinten ta titeng jawata ingkang kepareng hanetepi gelaring upacara adat widi widana panggih temanten anenggih punika tosipating jalu kelawan pawestri nenggih sang kusmaning ayu Reviana Windasari putra pawestri bapa kademin delasan ibu Estiring Diah Sariating kademangan Besuki Sambit Ponorogo sawega dhaup Apolo Krama kalan binagus Agil Wahyu Saputra putra panjal marhum Bapak Joko Iswahyu didalasan Ibu Surati mijil saking kademangan Karanggebang Jetis Ponorogo nulya benajeng risangat mojo pinangantenangan ning saluhuring pasangan ya ing sasana panggih samono kumlawe astanira samya bebalangan gantal nenggih sinebat gondang kasih kelawan gondang tutur kang kinarya saking wujuding suruh ingkang minilih kedah matemurase apa ta darunane ing pangangkah temanten daya-daya manunggalaken raose yen tos manunggal tekating kono temah bisa manunggal cipta rasa budi karsa lan karya purna mangkono tumungkul sangat mojo penganten putranjeng kumarang pepadaning pinangantian kakung Gyamecah Hantiga
biar pecah kanangan tiga sinebat kang upacara wiji dadi pasmone mugi temanten enggal nampi wujuding pratima kang tata jalma kang bangun miturut dhumateng Rama dalah ibu. Purna mangkono daya-daya penganten putri hanyawu wujuding toya suci kang cinarup sekaras tamanang kang hanggon darum minangka dadya sesuci diri sekar kang nganggon darum lire mangkono bebrayan tansah rum kuncara tansah manggih keluarga ingkang bagya mulya kadya sak kedheping paningal sagebyaring tatit kang glaring upacara saluhuring pasangan paripurna. Sinengepan sindur manten ya sindur banget tulak risangat dipinanganten dening panjenenganipun Bapak Kademin sampun tumujuaning sasana kang rinengga risangat mojo pinanganten kekalih tumuli Bapak Kademin Ibu Estring Dyah Saryati mandhap sanggeng sasana setihinggil gya hamrepeke marang praptanira kadang besan nenggih sarawuhnya Ibu Surati Sarimbit. Mangkono samya jejawatan astawa tangkep jojo rerangkulan kebak rasasih sutrisna ingkang hamengku gatigya nak yenaken kawilujenganipun kadang besan tanpa antara dangun dene rasami bagi binagi wilujeng tumuli kadang besan kekanthi minggah dateng sasana setihinggil gya kapratisaken pinarak lenggah dereng sawetawis dangut lenggaira risangat mojo penganten dupi hangulati sang yaning para tamu ingkang kepareng hanjenengi gelaring upacara sakaing para tamu ingkang kepareng hangebake glaring upacara Jinandra kadya jejel riya tumpang dengkul abenajeng pamidangan candrane kaya ndayong-ndayana pancak suci pendhapi bale wis mawinangun nanging sakaing para tamu mangkono jroning batos tansah tumungkul meminta wilasaning Gusti muhung marang Gusti ingkang Maha Agung. Mugi risangat mojo penganten kalih ndene lembaning samudraning agesang sembada kang sinedya dadi ingkang kaesti. Samono jengkar saking papan palenggan risangat ditemanten Sarimbit kawaryan pinanganten putri tangkawasta gya hanglolas ponang keris curiga saking gleger walikatipun penganten kakung gya kamparingaken wonten saking ngiling dampar agung meson danu sinartan mangkono ang lepas ponang canela renteng-renteng hararuntungan risangat mojo pinanganten kekalih tan genggang pindhane rekma pinara sasara renteng-renteng kadya mimi hamintuna imbane lumampah handadhap hanuraga lumarap ngabiyantur wonten nganasaning para werda gya hanya ketimarang papan palungguning Bapak Kademin dalah Ibu Estring Dyah Saryati gya hanya ketimarang papan palungguning Ibu Surati Sarimbit Rama ibuning temanten kakung ing Karanggebang Jetis Ponorogo mangkono dinulu kadya manembah marang sepadaning titah kaya-kaya manembah marang sepada padane manungsa nanging jroning wujud salugune amung kinarya dadya pasemon lamun ta pinanganten kang wis ndungkap marang kawruh sangkan paraning dumadi
Gilir gumantos risang penganten den ora nyaketi marang palungguhaning Rama Ibu. Tanara beda giya semungkem aneng jenggoning Rama Ibu. Nenggih semungkem kunjuk bapa kademin dalasan Ibu Estining Dyah Sariati Rama Ibu ning temanten putring kademangan besuki sambit. Ngaturaken sembah sungkem darma pangabekti kula kunjuk Kanjeng Ibu. Yonggera tak nampa sembah pangabektimu Yonggera. Ora liwat pangestuning Kanjeng Ibu lan Ramamu tamanana Yonggera kula. Lho niki Kanjeng Ibu, kula pundi-pundi wonten ing mestaka mugi dayanana kasantosan ngawilujengaken gesang kula. Nempuh aning jagating bebrahan agung Kanjeng Ibu. Yonggera anakku bocah bagus Agil Wahyu Saputra genduk ayu Neviana Windasari. Pawelinging Kanjeng Ibu tansah ngugemana pangandikan catur dharma bekti Yonggera. Catur dharma bekti ingkang kados pundi Ibu? Catur dharma bekti ingkang kados pundi Ibu? Catur dharma bekti caturus ngarani papat wilangane dharma laku bekti setya nindakake Yonggera. Liripun kados pundi? Yaiku sepisan marembah marang rasaning Gusti kang nyipta jagat anut kapitayanmu dhewe-dhewe kang angka loro. Yaiku ngabekti marang Rama ibumu pribadi, Rama ibumu maratuwa sabab mangkono para kina lan para winasis ngandikaake Rama ibu yayah kaya dene Gusti Allah ingkang katon ridho mlo hafiridho waliden Yonggera. Lho Kanjeng Ibu iki dereng kang angka 3 yaiku ngabekti marang dawuh pangandikaning para alim para ulama. Dene genepe catur dharma bekti kang angka 4 yaiku mituhu marang paranataning negara kang lumaku Yonggera. Lho niki ngestaken dawuh Kanjeng Ibu. Duga-duga digawe ngati-ati aja kang sekeri. Lho niki purna sungkeming temanten dumateng Rama Ibu kawuryan pinangantian putri wong ayu Reviana Windasari sumungkem kunjuk wong bagus Agil Wahyu Saputra. Ya ing kono jejaring wanita kudu setya bekti marang garwa kakungera. Wanita ngarani wanita kudu wani den tata maring priya. Wanita kudu wani den tata marang garwa kakungera. Sakala wangsul dhateng papan palenggane rasa kawit pinanganten kekalih tandha yekti gelaring upacara natpada sungkeman paripurna. Bujeng kang mangsa kala graing upacara nenggih kacaraku cerasok guna kaya sampun lumarap dewene pepaes. Kaya ngaturaken wujuding kengkas kaya Raja Branaredana Aji. Temanten kakung berdiri, Mas. Sampun takemasta pinanganten kakung. Hangasta wujuding kaskaya Raja Branaredana Aji wong bagus Agil Wahyu Saputra. Wujuding kaskaya Raja Branarasa kasok kaparingaken wong ayu Reviana Windasari jejering pinanganten putri. Mangkono apa to darunane wujuding kaskaya Raja Brana ingkang kasok dening penganten kakung. Mangkono piwulang ingkang luhur kunjuk wong bagus Agil Wahyu Saputra. Jejering sifat jaler lanang priya ya kakung. Lamun teng gebyur jagating bebraning kono wajibe kudu bisa nindakaken triprakara. Sepisan kudu bisa hangayami
kapindhone kudu bisa hangayomi dene katelune kudu bisa hangayani hangayane werdine paring sandang tedha wastra pagesangan murih mulyaning bebrayan wujud ing kaskaya raja brana winimbuh wowoan kang datan kena kantun werdine mangkono panuran marang ngarsaning Gusti muga bebrayan hangawohna wiji kang sejati minangka dadi talining hakrami bujeng kang mangsa kala gelar ingkang upacara kang pungkasan nengge upacara dahar kembul bojo Andrawina tangkep astore sangat mojo pinanganten sarimbit gya nampi wujuding sekul punar ya sekuling panjemuk mangkono sekuling panjemuk ing pangangkah sageta andayani daya pangaribawan jemukake jawaraganing temanten sarimbit manunggaling wong Bagus Agil Wahyu Saputra wong Ayu Reviana Windasari manunggalaken ati kang sawiji kaya-kaya manunggaling keris curiga kang manjing warangkane manunggaling banyu segara kelawan ombak yen to kembang-kembang kelawan cangkoke manunggaling ati kang sawiji lamun to den umpamakake pinanganten kakung manjalma dadi geni lirupamane monggo pinanganten putri manjalma dadi urup lan padange uga lamun to den umpamakake wong Ayu Reviana Windasari manjalma dadi kembang lirupamane monggo wong Bagus Agil Wahyu Saputra manjalma dadi kumbang kang hanyecep maring sari-sarine Purnandene rasami dedulangan kebak rasa asih kelawan sutresna risang penganten mangkono ugia nampi wujuding unjukan tirta suci dinulu ingkang warni abrit mangkono wujud ingkang toya suci arsa cinecep dening pinanganten kekalih tigang ramban dene ora nyecep sepisan ndayanana sentosaning jiwa kaping kalih ndayane sentosaning raga jangkep kaping 3 andayanana sentosaning balewisma temanten sarimbit mulya donya prapting pangayunan mekaten sagyaning para tamanggen kula mranata gelaring upacara panggih upacara krobongan Wilata kunjuk Bapa Kademin Sarimbit Ibu Estining Diah kepareng ngapit temanten kekalih kampundhut foto gambaripun minangka tandha idi lan pangestu. Para tuwanggana ingkang satu kinarya dadya pandam-pandem kawula dasa ingkang satu sinuyudan miwah kunjuk keluarga ageng Bapa Kademin sagotrah keluarga ingkang hamengku karsa ingkang bagya mulya kaping kalih keluarga ageng Ibu Surati saha para pangembyongipun temanten ingkang satu bagya mulya sangyaning para tamu kakung Sumawana putri ingkang satu luhuring budi sampun kepareng lumampah gelaring upacara adat panggihipun temanten kalenggahan punika. Dene keparingipun Bapa Kademin Ibu Estining Diah Sariati amandunge rawuh handika para tamu. Mugi kastung nglunturaken pangestu ingkang wilujeng keparingipun ngentas pitulus ngenget Maja Putri Wong Ayu Reviana Windasari kademangan besuki sambit. Ingkang sampun kawangku dene Wong Bagus Agil Wahyu Saputra putra Panjala marhum Bapa Joko Iswayudi Sarimbit Ibu Surati saking Karanggebang Jedis. Kanthi mekaten wilujeng lelenggahan kanthi sekeca mardika para tamu ngrantu babaring adicara ngantos paripurna. Dene ndungkap adicara candhaipun nuninggih pamaosing ayat suci Al-Qur'an Al-Karim kunjuk Al-Mukarram Bapa Parto sasana kula aturaken sawatahipun sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنَّ شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن
فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten pamaos ayat suci Al-Qur'an Karim kula aturaken gungging panuwun kunjuk dumateng Bapak Parto. Sangya para tamu adicara candhipun nenggih umbul donga kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Prayitna umbul donga sawetahipun kula aturaken sumangga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'ama wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Barakallahu fi aqdihima. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina tayni wal ma' wa alif bainahuma kama alafta baina adama wa hawa'a wa alif bainahuma kama alafta baina ibrahima wa sarata wa alif bainahuma kama alafta baina musa wa safura'a wa alif bainahuma kama alafta baina muhammad wa khadijatal kubra. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adicara candhaipun nenggih medhari pandikan pasrah silih sarira saking keluarga pengantin kakung, keluarga ageng Ibu Sunati saking Karang Gebang kunjuk sang duta wicara panjenenganipun sasana wicara kula aturaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billahil azim. Dumateng para alim, para ulama, para kiai, para santri, para haji ingkang kula hormati, dumateng para bini sepuh, para sesepuh, para piyantun sepuh ingkang kasdurawuh wonten ing pawiyawan menika ingkang kula sungkemi dumateng panjenenganipun para pangarsa panggebating praja Kademangan Besuki, utaminipun Bapak Demang Besuki, Bapak Budi sungkem kula mugi kunjuk Bapak. Ugi dumateng para sanggiyaning para tamu, para rawuh kakung semawur putri ingkang tansah kula hormati ugi dumateng panjenenganipun Bapak Haji Kademin sakutrah Ibu ingkang winengku ing Sukarahayu, dan kepada ananda pengantin berdua yang sekarang sedang berbahagia, semoga terus bahagia ini menyeliputi Anda berdua, amin. Alhamdulillah. Monggo kepareng langkung rumiyin kula dherekaken tansah ngaturaken kunjuk syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring rahmat nikmat ingkang arupi kawilujengan karahayon kabagas kewarasan dumateng kula lan handika sami katitik wonten ing wanci menika
kita sami saged kempal manunggal wonten ing dalem mriki minangkani undanganipun Bapak Haji sekalian Ibu kanthi winantu ing Sukorahayu. Assalatu wassalamuhu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rahmat salam mugi tansah kunjuk dumateng Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kastumba bati rerungkut madangi pepeteng ngejum gumala ingkang ruwet. Mugi-mugi kita sedaya kaaken minangka umat Muhammad minjing wonten yaumul kiamat pikantuk syafaat saengga gesang kula lan panjenengan sedaya saged wilujeng juna ngantos akhirat. Allahumma amin. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Raka Mas Panotadicara Adimas nggih. Dimas Panotadicara minangka pangarsa Kendaliwora ingkang sampun paring wanci dumateng kula kinen ngaturaken amrih jangkepipun acara wonten ing siang menika. Para bapak, para ibu, para lenggah ingkang kula hormati, keparenga kula ngadeg jejer wonten mriki amargi kula tinangisan jeneng kadang kula Ibu Surati sak gotrah warga kena nyelui matur dumateng ngarsa panjenengan sedaya. Nggih menika ngaturaken ancasing gonta kasembadan sadya saking panjenenganipun ingkang sepisan ngaturaken salam pangabektos mawantu-wantu mugi kunjuk dumateng Bapak Haji Kadimin sagotrah Ibu kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi sih rahmating Gusti tansah tumanduk dumateng warga mriki sumarambahipun dusun Besuki sedaya. Allahumma amin. Ingkang salajengipun kula sak rombongan saking dusun Puh Lima Karanggebang Jetis Ponorogo ngaturaken panduan ingkang tanpa pepindhan dening sowan kula mulai saking Regol Madya ngantos dumuginipun Paningrat ngantos dunipun Sitinggil menika tansah kasubya-subya dipun papanaken papan ingkang sarwa kepenak lenggah ingkang sarpa penak sarwa jenak lan mangke insyaallah dipun paringi pasugatan ingkang sarwa enak nanging kula sak warga mboten saged caos piwales menapa-napa sagedipun namung njurung dedonga mugi-mugi Syekh kadarman panjenenganipun tansah katampi minangka amal ingkang sholih lan pikantuk pawales utawi leliru ingkang satraju saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Angka salajengipun wigatos sing perlu ingkang wigatos sing perlu ning perlu sowan kula sak warga wonten ing dalem mriki inggih menika masrahaken Sekar Cepaka Mulya. Sekar Cepaka Mulya ingkang namung sak sele wujudipun anak kula jaler ingkang asma Agil Wahyu Saputra. Kula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Haji Kadimin sak gotrah Ibu mliginipun umumipun dumateng warga ageng wonten ing Pogak Besuki. Anak kula namung sak sele menika wujudipun mungkin namung kados mekaten. Kula pasrahaken namung badan sepoto mboten kairingan bondo bandu wontenipun namung ngaten menika. Salajengipun sedaya kalepatan nyuwun pangapunten sak sampunipun pawiwahan wonten ing rahina menika mangke sampun cekap kula sak warga kepareng lumengser nyuwun pamit wangsul dhateng griyanipun sowang-sowang. Para lenggah, para bapak, para ibu ingkang winantu ing Sukorahayu cekap semanten atur saking kula sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Bila taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pekatan wedharing pandikan pasrah silih sarira saking keluarga pengantin kakung keluarga Ibu Surati saking Karanggebang kula aturaken dunge manuwun. Dene candhaipun inggih wedharing pandikan Pambagyarja tanggap wacana keluarga ageng Bapak Kademin Darasan Ibu Esti Ningtyah Saryati ingkang hamanggugat ingkang kasererani dening panjenenganipun Bapak Demang Budi Sastra. Dumateng panjenenganipun sasar wicara kula aturaken sumangga nuwun. Not kangu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukranillah wassalatan wassalaman ala rasulillah wa ala alihi washabihi wa mamalah amma ba'du. Hanamung kawilijengen kabagas kwarasan tuen karayun saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun dipun maraken dhateng kula panjenengan sedaya. Monggo saya sakabeti kita syukuri kanthi tamit alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam tetep kunjuk mustikaning jagat menawi Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing pangancep kula panjenengan sedaya saken nindakaken sedaya sunahipun satemam babar daya pitulungan sapatipun yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Nuwun kunjuk sangyaning para pregung, para dwija, para pangarsa. Sangyaning para kadang panggebek pangombyong sirat mujub pinanganten jalu. Ingkang mijil saking po 5 Kargebang Jidis Ponorogo ingkang anggung sinenggung tata krami tan katalompen kunjuk sangyaning para kadang undangan kakung putri ingkang pantes nami sedaya pakurmatan. Diagung pangaksama para madya atur kula mangki mbok bilih kirang nuju brana kirang pertitis kirang wijang diagung pangaksama. Kapiji penyanyi ingkang minarya Bapak Haji Kademin SPD sarimpit karo kinasih Ibu Hajah Diah Esti Ning Sariti SPD mbok bilih kirang nuju brana diagung pangaksama. Sepisan ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng injang puja-puja pangastu panjenengan sedaya rumatana tumateng sirat muja minanganten denira nambut sweta krama pikanto ridane kakaoso babar keluarga ingkang kepak pangaribowo keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Para madya kirang nuju brana dagang pangasema mekaten mangke atur Pambagyarja surup mininta sang prata kasema dagang pangasema nuwun kawula nuwun 14 nanggapi atur sulih keluarga ageng saking po 5 Karanggebang ingkang dipun sayani panjenengan Kang Mas Surata mbok bilih boten cicip anggen kula nampi sepisan ngaturaken salam kula tampi kanthi kalajeng Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur kaping kalih pangalembono dawuh sami-sami sae wonten po 5 Karanggebang sae wonten mesuki tumuju ridane Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wonten atur ganti ingkang salajengipun masrahaken sirat maja pinanganten jalu pun Agil Wahyu Saputra atmajanipun Ibu Surati kula ingkang piji salih saira panjenenganipun Haji Kademin sarimpit karo kinasih atur pasrah kula katampi kanthi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Sirat maja jalu kula tampi mugi anggenipun nambut suwetar krama pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para pregung, para dwija, para pangarsa mekaten mbok bilih mangke paripurna pargan keparang lumenser nyuwun pamit kundur. Kula lampahaken kanthaken wilujeng kundur. Muga lampah panjenengan mangke kantos dumugi taun suwang-suwang tatan wonten pambengan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin. Jagung pangasama silih salira kirang nujubrana jaya-jaya wijayanti mugi rayo nggih akhir kalam bila walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten wedharing pandikan Pambagyarja tanggap wacana keluarga ageng Bapak Kademin ingkang hamanggugat pun salerani dening Bapak Demang Budi Sastra matur gunging manuwun.